على هذه وعلى كل دين صالح وعلى خضرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وعلى خضرة من دين وشر ملائكة المقربين. الفاتحة. Kita lanjutkan untuk mengaji kitab tafsir Yasin pada ayat wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samai wa ma kunna munzilin. Wa ma anzalna lan ora nurunaken sapa kita. Wa ma anzalna lan ora nurunaken sapa kita ala qaumihi ing atase kaum Habib Najjar. Ala qaumihi ing atase kaum ingatase kaum Habib Najjar mim ba'dihi ing dalam sahwise ninggale Habib Najjar min jundim saking bala tentara minas samai saking langit. Wa ma kunna tegese ora ana sapa kita iku munzilina kang turut temurun kabeh. Wa ma kana lan tegese ora ana sapa kita iku munzilina kang temurun kabeh. Ay wa ma anzalna tegese ora nurunaken sapa kita. Wa ma anzalna lan ora nurunaken sapa kita ala qaum Habibin ing atase kaum Habib Najjar ba'da mautihi ing dalam sawise ninggale Habib Najjar jundan ing tentara ing bala tentara minas samai saking langit yahliku karena arai rusak sapa jundun kaum mahu ing kaum Habib ma utawi perkara kuna ana sapa kita iku nafalu agawe kita hadal amro ing ikilah perintah hadal amro ing ikilah perintah fi ihlakihi ing dalam merusak kaum kana mangka ana opoma iku aisaru lebih gampang iku aisaru lebih gampang ing dana dalam sanjing kita mimma saking perkara ya dunnu nakang pada nyana sapa kaum tuma bayyana nuli mertelaaken sapa Allah Gusti Allah taala sababa ihlaki ing sebab rusake kaum faqala maka ngendika sapa Allah taala in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun. In kanat lamun ora ana apa kisah iku illa sayhatan angin bengok wahidatan kang siji fa idzan mangka ing dalem nalikane sayhah bengok sayhah hum utawi kaum iku khamiduna pira-pira kang mati kabeh yakni ngersakaken sapa Allah soha bengok teriak sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam bi amrina kelawan perintah kita soyhatan kelawan bengok temenan famatu mangka mati sapa kaum jami'an hale sakabehane hadhihi utawi iki kilah matu jami'an iku kubatuhum siksane kaum di dunia yang dalam dunia. Ya hasratna al ibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bi yastahzi'un. Ya hasrata duh nelangsa temen alal ibadi ing atase pira-pira hamba sahaya qala genika sapa ikrimah ya hasratahum duh nelangsa temen hamba sahaya ya hasratahum duh nelangsa temen
al ibad ya hasratahum dun langsa al ibad ala anfusihim ing atase awak dheweke ibad. Al khusrah utawi khusrah iku syiddatun nadamati banget getun sangat menyesal. Khusrah artinya adalah sangat menyesal. Wa fihi lan iku ing dalam qaulani utawi qaul loro. Wa fihi lan iku ing dalam qaul ya hasratal ibad qaulani utawi qaul loro. Ahaduhuma utawi salah sijine qaulani iku yaqulu ngendika sapa Allah taala. Iku yaqulu ngendika sapa Allah taala ya hasratadun langsa temen wa nadamatan lan getun kainatan kang tetep iku alal ibadi ngatasé pira-pira hamba sahamba iku alal ibadi ngatasé pira-pira hamba yaumul kiamati dalam dina kiamat hina lam yu'minu ing dalam semangsane ora iman sapa ibad birrusuli kelawan pira-pira utusan. Wa tsanihima lan utawi kaping pindhone kaulani iku annahu setune kaul iku qaulul halikina pengucape pira-pira wong kang rusak. Wa qala lan ngendika sapa Abul Aliyah lamma ayana ing dalam semangsa ningali sapa ahlul madinati penduduk desa penduduk kota al adzaba ing siksa qalu ngucap sapa ahlul madinah ya hasrata du nelangsa alal ibadi ngatasé pira-pira hamba yakni ngersakaken sapa Allah ar-rusula ing pira-pira utusan as-salasata kang telu hina lam yu'minu ing dalam semangsane ora iman sapa kaum bihim kelawan rusul fatamannau maka den Arab sapa ahlul Madinah al imana ing iman hina lam yanfa'uhum ing dalam semangsane ora manfaat apa iman ing ahlul Madinah hina lam yanfa'uhum ing dalam semangsane ora manfaat apa iman ing ahlul Madinah. Wakila diucapakan al-arabu utawi wong Arab iku takulu ngucap sapa wong Arab ya haswata duh nelangsa temen ya ajaba duh gawok aneh ya ajaba heran ya ajaba duh gawok temen ala tariqil mubalaghati ing atase jalan banget-bangetaken wan nadamati lan getun ing dahum ing dalam sandinge wong Arab bimakna tanbihi kelawan nganggo makna ngelingaken summa bayana nuli mertelaken sapa Allah Gusti Allah taala sababal khusrati ing sebabe getun wan nadamati tegese getun faqala mongko nika sapa Allah taala ma ya'tihim mir rasulin illa kanu biyastahzi'un ma ya'tihim ora teka ing kaum atau ahli Madinah ma ya'tihim ora teka sapa kaum ora teka ing kaum atau ahli Madinah sapa minar rusuli ma ya'tihim mir rusulin saking utusan saking utusan illa kanu angin ana sapa kaum bihi kelawan rasul iku yastahziuna pada geguyu ma aminu tegese ora iman sapa ahlul Madinah atau kaum bihi kelawan rasul balkanu balik ana sapa ahlul Madinah atau kaum iku minal mustahziina pira-pira wong kang geguyu alaihi ngate rasul
Wayang dumuna dan pada getun sapa ahli Madinah atau kaum yaumal kiamati dalam dina kiamah. Walakin la yanfa'uhum tetapi orang manfaati ing kaum atau ahli Madinah apa annadamu getun. Walakin la yanfa'uhum tetapi orang manfaati ing kaum apa annadamu getun. Wa ma anzalna 'alaihim min ba'di nuzulin minas sama'i ma kunna munzilin. Kami Allah tidak menurunkan atas kaum Nujar karena kematian Habib Nujar itu bala tentara dari langit. Tapi cukup dengan menggunakan satu teriakan dari malaikat Jibril. Ketika datang azab tersebut, penduduk kota Antokia itu merasa menyesal. Ya hasratana libadu nasa ma ta'tihim min rasulin illa kanu yastajibun. Mereka tidak pernah datang, tidak pernah menyambut utusan itu, bahkan sampai hanya mengolok-olok mereka, mengolok-olok para utusan yang diutus oleh Nabi Isa. Sehingga azab yang diberikan oleh Allah dengan datangnya malaikat Jibril untuk berteriak kepada ahlul Antokia itu tidak bisa terelakkan sebagai bentuk hukuman azab pintunya di dunia. Itu hanya untuk hukuman pintunya, ukubatuhum fid dunya, sebagai bentuk penyiksaan tebusan dosa-dosa mereka karena menolak para utusan. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilahim la yarji'un. Alam yarau anata ora ningali sapa kaum. Alam yarau anata ora ningali sapa kaum kam ing pirang-pirang. Kam ing pirang-pirang ahlakna ngrusak sapa ingsun. Ahlakna ngrusak sapa ingsun qablahum ing dalam sakdurunge kaum. Minal quruni saking pira-pira mangsa. Minal quruni saking pira-pira mangsa, yakni ngersakon sapa Allah alam yukhbar ana ta'ala dan ceritakan apa ahlul Makkah. Alam yukhbar ana ta'ala dan ceritakan sapa ahlul Makkah wal qurunu tawi qurun atau mangsa iku ahlu kulli asrin masyarakat atau penduduk saban-saban mangsa iku ahlu kulli asrin penduduk saban-saban mangsa summu kang den arani sapa ahlul kulli asrin bidzalika kalawan mengkonon kurun liiktironihim karena bebarengane ahlul kulli asrin liiktironihim karena bebarengane ahlul kulli asrin fil wujudi dalam wujude. Annahum satunai kurun ayatil kurun tegese mengkonon kurun ilahi maring kaum iku layarjiuna ora pada balik sapa kurun ila dunya maring dunya fala yaqtabiruna mangka ora afala yaqtabiruna apakah ora ngalap iktibar ngalap contoh sapa kaum minhu saking khobar. Allah menanyakan, apakah kamu tidak pernah mendengar ada kaum-kaum sebelumnya setelah aku siksa? Apakah kamu tidak memberikan contoh, melihat contoh bagi orang-orang yang melawan perintah Allah, yang tidak mengindahkan ajakan Allah melalui Rasulnya, itu akan dirusakkan. Padahal cerita tentang Nabi-Nabi sebelumnya itu sudah masyhur sekali. Allah menanyakan, alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilahim la yarji'un. Itu sebagai pertanyaan istifhamiyah. Padahal mereka yang tahu bahwa ada cerita-cerita tentang dihancurkan Sodom karena menolak perintah untuk menyembah Allah. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdhar wa in kullun saban sewiji wa in kullun ora ana utawi saban-saban sewiji iku lamma jami'a ing dalam semangsane ngersani lam iku wa in kulun ora ana utawi sakabehane iku lamma jami'a
Indal semangsa ngumpulaken ladaina indal ngarsana ingsun iku muhdharuna kang den tekaaken aywa ma kullun lan tegese utawi ora ana sebiji-biji wa ma kullun lan ora ana lan tegese ora ana utawi sebiji-biji iku illa jami'un angin kumpulan ladaina ing dalam sandinge kita iku mukhdharuna kang den tekaaken wa in quriyat lan men baca apa lamma jami'a wa in kullul lamma pakai tasdid ini quriat bit takhfif wa in kullul lamma jami'a tanpa tasdid wa in quriyat lan men baca apa lamma jami'un ladaina wa in kullul lamma jami'un ladaina mukhdharun bit takhfifi kelawan ngringanaken takunu mangka ana apa lafaz an iku bimanakot kelawan manakot takunu mangka ana apa an lapan an iku bimanakot kelawan makna kon wa in kullu majmul ladaina mukhdharun wa in kullu innya bukan in wa anna wa in kullu in ma tasdid wa takunu mangka ana apa in lapan in iku bimanakot kelawan manakot yakni ngersakaken sapa Allah in kullu makhluqin inna kullu makhluqin setuhune saban-saban makhluk iku yujma'u dan kumpulaken sapa kullun yaumal kiamati dalam dina kiamat fi hadratina ing dalam ngersani ingsun wa tujazihi lan males sapa ingsun ing kullun ala amalihi ing atase amale kullun in khairan laman iku bagus fa khairun maka iku balasan kang bagus wa in syarron dan laman iku Allah jelek fa syarrun maka balase Allah takdirna inna a'malukum khairan fa khairun fa jazaa'u khairun in khairan fa khairun in syarrun fa syarrun kama qala kaya oleh ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma min ahadin ora ana utawi sewiji-wiji iku illa wa yukallimu angin landawi sapa rabbuhu dawuh berbicara sapa rabbuhu pangerane ahad yaumul kiamati dalam dina kiamah walaysa lan ora ana iku bainahu ing dalem antarané ahad walaysa lan ora ana iku bainahu ing dalem antarané ahad wa bainallahi lan ing dalem antarané Allah taala apa terjemani wong kang alih bahasa penerjemah nanti akan saling ngobrol dengan Allah saking balas-balas bicara fayang dulu maka ningali sapa dalikal abdu mukon hamba yaminan ini dalam arah tangan wa shimalan dan arah kiwe kanan dan kiri tengok-tengok fala yara mangka ora ningali sapa abd illa ma angin amal kudima kang den arepaken sapa abd min amalihi saking amale abd kudima kang den arepaken apa abd min amalihi saking amale abd wayang dulu lan ningali sapa abdun tilqa awajihi ing arah ngarepe abad fala yara mangko ningali sapa abad illa naro angin neraka fa fi dzalikal waqti mangka iku ing dalem mengkon-mengkon waktu yus'alu den takon sapa abd anu khamisati asya saking 5 pira-pira perkara saking 5 pira-pira perkara al awalu tekang pertama iku yus'alu den takoni sapa minhu abdun fima ing dalam apa afnaita ngentokaken sapa sira umroh ka ing bersira dengan apa atau apa yang kamu habiskan dengan umur kamu. Wa tani lan utai kang kaping pindho iku fima ing dalam apa
ablaita ngrusak sapa sira sababaka ing waktu anom sira. Kenapa kamu merusak waktu mudamu? Wasali sutoy kaping 3 iku min aina saking ndi iktasabta ngasilaken sapa sira malaka ing bondo sira, malaka ing banda sira. Dari mana kau menghasilkan harta? Warwabi ulan kaping 4 iku fi aysain ini dalam sebiji-biji. Iku fi aysain ini dalam sebiji-biji. Sarok tahu ngentokaken sapa sira imal. Untuk apa hartamu kamu habiskan? Wal khamisu utel kang kaping 5 iku ma ing apa amilta agawe sapa sira bima kawan perkara alimta kang ngerti sapa sira. Ma amilta ora agawe sapa sira bima kawan perkara alimta kang ngerti sapa sira. Yang kelima, kenapa kamu tidak beramal dengan apa yang kamu ketahui? Amin wa ilmu tapi tidak diamalkan. Wa fil hadis lan iku dalam hadis akhirin kang meneh. Qala ngendika sapa kanjeng Nabi, awalu ma utawi awal perkara yusalu kang den takoni. Awalu ma utawi kawitane perkara, awal perkara yusalu kang den takoni sapa wal abdu hamba yaumal kiamati ing dalam dina kiamah iku anin naimi saking pira-pira nikmat. Yuqalu diucapaken apa alam nusoha anata marasaken alam nusoha anaka marasaken sapa ingsun. Alam nusoha anata marasaken sapa ingsun jismaka ing badan sira. Alam naroka apa tanya gerakan sapa ingsun ing sira bil ma'i kelawan banyu albaridi kang adem. Apakah gerakan ingsun ing sira bil ma'i kelawan banyu albaridi kang adem. Waruwiyan yang diwatakan apa anna Syekh Abul Hasan satune Syekh Abul Hasan iku kana ana sapa Syekh Abul Hasan iku yaidu mituturi sapa Abul Hasan annasa ing manusa. Annasa ing manusa yauman ing sejirina wa qala ngendika sapa Abul Hasan fi wa'dihi dalam pituture Abul Hasan innallaha sunna Allah taala iku yasalu takon sapa Allah al ibadah ing pira-pira hamba yaumal kiamati dalam dina kiamah an asya'a saking pira-pira perkara wa kana lan ana sapa Asyibli Imam Syibli iku yang guru lewat sapa Syibli bibabil masjidi ing dalam lawange masjid wa yasma'ulan rungu sapa Asyibli wa'da syekh ing pituture syekh wa'da syekh ing pituture syekh fayakiku maka mandeg sapa Asyibli apa Asyibli indal babi indal sandingi lawang wa qala lan dika sapa Asyibli li syekh maring syekh la tukhafif aja meden-medeni sapa sira annasa ing manusa kafiran kelawan akeh li anna Allah taala iku la yasalu ora takon sapa Allah ibadahu ing pira-pira hambane Allah illa anisyai'aini angin saking perkara loro fayaqulu maka ngucap maka ngendika sapa Allah ya ibadi ya abdi he hamba ingsun ana utawi ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku maka sartane sira wa anta lan utawi sira iku biman kelawan wong kunta kang ana sapa sira palamma sami'a mangka ing semangsane ngurungu sapa Abul Hasan Syekh Abul Hasan hadzal kalama ing iki kalam minasyibli saking Imam Syibli wa qafa mandeg sapa Abul Hasan
fi saririhi di dalam samarane Abul Hasan wa torolan mabur apa akluhu akal Abul Hasan falamma apako maka ing dalam semangsane waras sapa Abul Hasan qala ngendika sapa Abul Hasan ya Sibli he Imam Sibli inna Allah ta'ala iku yas'alu takon sapa Allah min ibadihi saking pira hambane Allah ashala kang lebih gampang min hadza saking ikilah kaul ingsun min hadza saking ikilah kaul ingsun wa yaqulu lan ngendika sapa Allah ya ibadi ya abdi hamba ingsun ma utawi apa iku goroka bujuk sapa mak sira birobika kelawan pangeran sira al karim kang mulia hatta asoita sehingga duraka sapa sira atau maksiat sapa sira amri ing perintah ingsun waruya lan diterangkan apa lamma kuriat ini maksud dan baca apa hadil ayat ila ayat qala ngendika sapa Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ma gharabani ora bujuk ing ingsun ma gharani ora bujuk ing ingsun birobi kelawan pangeran ingsun apa illa jahli angin bodoh ingsun wa qala ngendika Syekh Fudel bin Iyad rahimahullah taala lan lau sa'alani lamun takon ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun ma utawi apa iku gharruka bujuk ing sira iku gharruka bujuk apa ma ing sira aku maka ngucap sapa ingsun gharrani bujuk ing ingsun apa sitluka oleh nutupi tuan qala ngendika sapa Abu Bakar Al-Warraq Syekh Abu Bakar Al-Warraq rahimahullah taala law sa'alani lamun takon ing ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun ma utawi apa gharraka bujuk ing ma bujuk sapa ma ing ingsun aku maka ngucap sapa ingsun gharrani bujuk ing ingsun apa karo mulia Tuhan fatarji'u mangka balik sapa ingsun ila roksi hadil kalami maring pokoke ikilah ucapan ila roksi hadal kalami maring pokoke ikilah ucapan wal ayatul ayat. Ia menceritakan tentang bahwa nanti ketika hari kiamat hamba-hamba yang datang ke hadapan Allah itu akan berbicara dengan Allah dengan tanpa ada penerjemah dan ditanyakan 5 hal. Pertama 5 hal. Yang ditanyakan pertama adalah tentang umur. Apa yang kamu lakukan semasa hidup kamu. Yang kedua tentang masa muda. Kenapa? Dengan apa kamu merusak masa mudamu. Ketiga tentang pekerjaan, bagaimana kamu mencari harta. Yang keempat, mentasurkan harta. Setelah harta didapatkan, buat apa harta kamu digunakan. Dan yang kelima, kenapa kamu tidak mengamalkan ilmu kamu. Ketika kau telah tahu, kenapa kau tidak mengamalkan. Itu 5 hal yang ditanyakan oleh Allah kepada setiap hamba yang menghadap nanti di hari kiamat. Kemudian Nabi juga berkata bahwa hal pertama yang ditanyakan oleh Allah kepada hambanya hari kiamat adalah tentang nikmat-nikmat. Nikmat-nikmat itu akan ditanyakan. Pertama, apakah aku tidak memberikan kesembuhan, kesehatan untuk kamu? Apakah aku tidak memberikan air yang sangat dingin untuk kamu supaya bisa segar? Alam yusohih jismaka alam yurawika bil ma'il barid. Yang tentang nikmat yang telah memberikan. Tapi pada suatu hari Syekh Abul Hasan itu pernah memberikan mau'idhah, memberikan ceramah kepada jamaah, dan dalam jamaahnya itu mengatakan bahwa Allah itu pada hari kiamat akan menanyakan beberapa hal. Silahkan ini. Pas waktu itu Imam Ash-Shibli lewat di depan
pintu masjid, mendengarkan perkataan Syekh Abdul Hasan. Diam sebentar mendengarkan, kemudian berkomentar, memberikan masukan kepada Syekh Abdul Hasan. Janganlah engkau menakut-nakuti semua jamaah, karena Allah itu tidak menanyakan satu apapun kepada hambanya ketika hari kiamat, hanya dua hal. Jadi cuk Abdul Hasan Obang ditanyakan, tapi cuk Syekh Asyibli ngan dua ditanyakan ke Allah. Allah hanya akan menanyakan dua hal. Ana kunta ma'ak wa anta biman kan kunta. Itu saja. Fayaqulu ya abdi ana kuntu ma'ak wa anta biman kunta. Dua itu. Jadi saya, wahai hambaku, saya itu bersama kalian dan kamu bersama dengan orang-orang sekitar kamu. Jadi artinya hanya dua hal yang ditanyakan, apa yang kamu lakukan untukku dan apa yang kamu lakukan untuk orang-orang sekitarmu, itu saja. Hanya dua hal yang ditanyakan Allah, hablum minallah dan hablum minan nas. Jadi yang namanya pertanyaan pertama, kalimat dari ana kuntu ma'aka, itu hablum minallah. Yang kedua wa anta biman kunta, itu hablum minan nas. Bagaimana kamu berhubungan dengan Allah beribadah dan bagaimana berhubungan dengan manusia. Ketika Abdul Hasan mendengar hal tersebut dari Imam Syibli, dia yang namanya Pak Umar tidak tersinggung, tapi malah kaget sampai pingsan. Setelah sadar, kalau ma'afaqo di sini, Imam Syekh Abdul Hasan berkata, wahai Syibli, Imam Syibli, masih balas lagi. Sebenarnya Allah itu tidak bertanya apapun kepada hambanya yang lebih gampang dari pertanyaan itu. Karena hanya satu yang ditanyakan Allah, malah hiji jadinya. Naulita ya abdi ma gharraka bi rabbikal karim hatta asaita amri. Nah itu. Yang ditanyakan oleh Allah menurut Imam Abdul Hasan membalas ucapan Imam Syibli itu. Tadinya pertamanya Imam Abdul Hasan menjelaskan beberapa pertanyaan yang Allah akan berikan pada hari kiamat, dikritik oleh Imam Syibli bahwa hanya ada dua pertanyaan, sampai Imam Abdul Hasan pingsan, kemudian sembuh kembali, sadar kembali, berkata hanya ada satu pertanyaan yang akan Allah berikan kepada hambanya di hari kiamat. Pertanyaan adalah ma gharraka bi rabbika, apa yang menyebabkan kamu bisa sampai bermaksiat kepada Allah? Itu saja. Apa yang menyebabkan kamu sampai bermaksiat kepada Allah? Cuma itu saja. Menanyakan sebab, tujuan, alasan kamu bermaksiat ketika di dunia kepada Allah. Itu yang akan ditanyakan oleh Allah di hari kiamat. Nah ini memang kaitannya dengan ayat yang di atas, bahwa wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun, ketika semua umat manusia itu telah dibinasakan dengan hari kiamat, akan dikumpulkan, akan dihadirkan menghadap Allah dan ditanya akan beberapa hal. Di antaranya keterangan pertama dengan 5, dibalas ada 2, diringkas lagi jadi 1. 5 pertanyaan diringkas jadi 2, diringkas lagi jadi 1. Tapi intinya tetap itu 5 hal tadi yang memanut, yang satu hal yang ditanyakan terakhir itu mencakup pada 5 hal yang awal tadi. Sama saja. Itu untuk ayat wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Semua kita akan dipertanggungjawabkan, diminta pertanggungjawaban apapun itu, sekecil apapun. Wa ayatul lahum wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyayna wa khurajna minha habban faminhu ya'kulun. Wa ayatan lan tetengere Allah, wa ayatun lan ikut tetengere Allah lahum maring siraka maring kufar, wa ayatul lahumul ardu lahum maring kufar al ardu utawi bumi al mayitatu kang mati, wa ayatun utawi tetenger lahum maring kufar al ardu utawi bumi al mayitatu kang mati,
ahyaina nguripaken sapa ingsun ha ing al ardul mayitah ahyaina nguripaken sapa ingsun ing ardul mayitah wa akhrajna lan ngetokaken sapa ingsun minha saking al ardu habban ing wiji-wijian faminhu maka saking habban yakuluna pada mangan sapa kufar yakuluna pada mangan sapa kufar. Bukti daripada Allah membangkitkan orang-orang yang telah mati dengan hari kiamat adalah sama seperti halnya bumi yang mati yang gersang bisa Allah tumbuhkan beberapa biji-bijian yang kamu makan. Allah gampang sekali memberikan kehidupan untuk tanah yang tidak apa-apa yang gersang sehingga timbul tanaman-tanaman atau hal-hal lain yang hidup di situ. Walaupun kelihatan oleh kita gersang, tapi Allah mampu untuk membuat apapun yang hidup di daerah gersang tersebut. Ahyainaha tegese nguripaken sapa ingsun ha ing habban ha ing ardul maitah. Ahyainaha tegese nguripaken sapa ingsun ing ardul maitah bil matori kalawan hujan. Fa kharaja maka metu minha saking al ardu apa al hintatu gandum wa syairulan gandum abang al hintoh gandum putih wa syairulan gandum abang wa syairul khububi dan sakerina pira-pira biji-bijian. Famin ba'dil khububi maka iku setengah saking pira-pira biji yakuluna mangan sapa kufar wa hadhil ayatu utawi ikilah ayat iku dalilun dalil kang nuduhaken lil abdi maring pira-pira lil ibadi maring pira-pira hamba bi annallaha kana sunna Allah taala iku yuhyi nguripaken sapa Allah al ardu ing bumi al ardu ing bumi al maitat kang mati ini irojil hububati kelawan ngetokaken pira-pira biji-bijian fahuwa mangkau ti Allah iku qadirun dan kang kuasa ala ikhrajil mauta ing atase ngetokaken pira-pira wong kang mati minal kuburi saking kuburan yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa huwa Allah iku wahidun dan kang ijen la syarika ora ana kaya kutoni iku maujud lahu kalbi Allah fi mulkihi dalam kerajaan Allah. Ini perumpamaan bahwa Allah itu bisa menghidupkan orang yang telah mati dari kuburan ketika di hari kiamat. Gampang sekali bagaimana orang-orang kafir itu menanyakan bagaimana mungkin orang yang telah mati meninggal dunia bertahun-tahun puluh-ratusan tahun dari tanah bisa hidup kembali. Dicontohkan oleh ayat ini, contohnya adalah seperti halnya Allah menumbuhkan biji-bijian di tanah yang tandus. Gampang sekali dengan turunnya hujan, maka tanah tandus itu akan subur dan menimbulkan banyak sekali biji-bijian dan gandum-ganduman yang mereka makan sendiri. Itu tanda Allah, kuasa Allah bahwa Allah tidak ada yang menyekutukan, tidak ada yang bisa menandingi kekuatan Allah. Wa ja'alna lan dadakan sapa kita fiha ing dalam al-ardu jannatin wa ja'alna fiha jannatin min nakhili wa anabi wa fajjarna fiha min al-uyun liya'kulu min tamarihi wa ma amilatum afala yashkurun. Wa ja'alna dadakan sapa kita fiha ing al-ardu jannatun ing pira-pira kebon min nakhilin saking korma wa a'nabin lan pira-pira anggur wa fajjarna lan ngaliraken sapa kita fiha ing dalam ardun minal uyuni saking pira-pira mata air liyaqulu supaya pada mangan sapa kupar min tamarihi saking buahe nakhil wa a'nabin ay min timari teges saking buah nakhil al hasilikan ngasilakan minal ma'i saking banyu wa ma amilatu lan orang nglakoni ing ma wa malan perkara amilatu kang nglakoni ing ma apa aidihim pira-pira tangane kufar qira'a maca hadil ayata ing ikilah ayat apa al-Kisai Imam Kisai wa Abu Bakar Imam Abu Bakar bi ghairi ha'in kelawan tanpa ha wa ma amilas aidihim. Imam Kisai dengan Abu Bakar itu dalam qiraahnya kita tahu bahwa qiraah itu jangan kaget kalau di situ wa ma quri'a. Kalau ada yang baca tidak sesuai dengan yang kita baca
bisa. Ini al qiraah ada 7. Qiraah sab'ah kadang beda-beda antar Imam Hafiz, Imam Kisai dengan Abu Bakar beda-beda. Nah di sini mengatakan Imam Abu Bakar dengan Imam Kisai itu membaca wama amilat aidihim dengan tanpa ha. Wama amilat aidihim itu boleh. Tapi kalau kita ikut qiraahnya Imam Kisai dan Imam Abu Bakar, kebanyakan kita itu ikut Imam Ibu Hafiz. Imam Hafiz yang kita baca biasanya. Wal akharuna lan Imam kang meneh amilatu ing lafaz amilatu billahi kelawan ha. Selain Imam Abu Bakar dan Imam Kisai semua pakai ha, yang berarti yang 5 pakai ha semua. Jak lama hale dadi akan lapad ma, jak lama hale dadi akan lapad ma bimakna ladzi kelawan makna alladzi ayyak kuluna tegese pada mangan sapa kufar minal ladzi saking perkara amilathu kang nglakoni ing alladzi opo aidihim pira-pira tangane kufar minaz zar'i saking gaga padi minaz zar'i saking gaga wal ghorsi lan tanduran wal ghairihima lan liyane zar'un wal ghorsun kan nabi di kaya badek nabi itu hampir sama seperti tuak anggur ya, sama seperti anggur tapi dari kurma. Nabi persan kurma. Wadabsu dan persan anggur. Wadabsu dan persan anggur. Dulu itu ketika membuat arak untuk mabok, kurma atau anggur diperas, kemudian dimasukkan ke dalam botol, dipendam atau didiamkan selama hampir berbulan-bulan. Dia menghasilkan berfermentasi, mencegah bahasa kedokteran menjadi alkohol. Jadi nabi dan juga ghorsun masih bisa halal ketika belum didiamkan. Kalau sudah didiamkan dan berubah menjadi arak, itu menjadi haram. Jadi nabi dan ghorsun. Kalau nabi itu dari kurma, kalau ghorsun dan ghorsun dari persan anggur. Wa domiru tu domir iku aidun kang balik ilama maring lapad ma. Alati rupane lapad ma bimaknal ladzi kelawan makna alladzi. Waman lan utawi sapane wong iku qira'a baca sapa wong bi ghairi domirin kelawan tanpa domir iku ja'ala dadiaken sapa wong iku ja'ala dadiaken sapa wong ma ing lapad ma bi makna nafi kelawan makna nafi. Jadi wama amilat sulan ora ya tadi tidak bisa, tapi dengan tanpa hak. Wama amilat kan orang lakoni opo aidihim. Gitunya. Jadi kalau tanpa domir haknya dibuang, berarti maknya jadi mak nafi, ya, mak yang bermakna tidak melakukan tangan-tangan kurang kafir. Tapi kalau memakai hak, wama amilat maknya ma bimana Allah di perkara sesuatu. Mak bimana Allah tidak artinya sesuatu. Kalau mak bimakna nafi itu berarti tidak. Jadi mak itu macamnya artinya banyak. Mak bimakna nafi dengan mak bimakna alladzi. Nah ini yang jadi ketahui mungkin termasuk ilmu ma'ani dalam Quran. Ketika seorang mentafsir Al-Quran dengan tanpa ilmu ma'ani akan tersesat. Karena ini rumitnya Al-Quran. Mak itu ada yang mak bimakna alladzi, mak bina nafi. Ada yang mak zaidah saja tanpa pengaruh cantelan biaya. Pengaruh kajian ayat mak itu hanya ijazah ya. Itu makna dalam ilmu nahwu itu mak banyak sekali berjenisnya. Ai wujuduha tegese nemu sapa kupar ing tamroh makmulatan kang den gawe makmulatan hale kang den gawe walam takmalha lan ora gawe ing tamroh apa aidihim pira-pira tangane kufar. Jadi nanti kalau pakai tanpa ha berarti tidak dikerjakan oleh tangan mereka, jadi sendiri. Jadi Allah menurunkan hujan untuk menumbuhkan biji-bijian dan tidak ada campur tangan orang-orang kafir. Gitu. Kalau pakai ha berarti Allah menurunkan hujan dan menumbuhkan biji-bijian serta apa yang mereka kerjakan. Artinya seperti itu. Jadi waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nabin fajjarna fiha min uyun ya'kulu min tamarihi wa ma ba'du aydihim. Ini artinya bisa dua, makna di mana alladzi, makna di mana nafi. Tadi sama seperti itu. Intinya tetap sama.
wala sun'ah lan ora ana penggawean iku maujud wala sun'ah lan ora ana penggawean iku maujud lahum kalwe kufar fiha ing dalam samroh wa hadza utawi iki kelah wajadduha iku makna qauli Tuhaqi maknane pengindikari Imam Tuha wa Qatadah lan Imam Qatadah wakila den ucapaken aroda ngarcaaken sapa Allah anharon ing pira-pira kali wal uyun wal anhar ing pira-pira kali wal uyun lan pira-pira mata air allati rupane al anhar wal uyun lam tak maluha kang ora agawe sapa kang ora agawe ing alati lam tak malha kang ora agawe sapa ing alati apa aidin nasu pira-pira tangan manusia mitul dajlati sepadane bengawan dajlah wal Furatu lan bengawan Furat wanil lan bengawan Nil wa nahwiha lan sepadane dajlah Furat lan Nil. Wa ma amilatu aidihim ini ada yang mengatakan bahwa yang dimaksud ma amilatu itu adalah mata air dan sungai-sungai yang tidak dibuat oleh mereka. Gitu. Wa ma amilatu aidihim ada yang mentafsiri bahwa itu untuk menjelaskan bahwa sungai dan mata air itu bukan buatan manusia, tapi langsung Allah menjadikan semacam itu. Jadi afala yaskurun apatah ora pada syukur sapa kufar nikmatallahi ing nikmati Allah nikmati Allah fahadihi maka utawi kilayat iku tadulun nuduhaken apa hadihi ala wahdaniyatillah ing atas sifat wahdaniyati Allah wa wujudil kiamati lan wujude kiamat fa in batu zar'i mangka utawi nyukulaken gaga padi walau kebubat dengan pira-pira biji-bijian minal ardi saking bumi al mayitati kang mati bil matori kelawan hujan fir robi'i ing dalam waktu semi musim semi wajak luhalan yadakan ardun ya bisatan ingkang garing fil kharifi ing dalam waktu ketiga iku dalilun kang nubuhaken ala annahu satuhuna Allah taala iku wahidun dat kang siji la mumania ora ana kang nyegah iku maujud wala muarido lan ora ana kang melawan iku maujud lahu marin Allah ya'alu agawe sapa Allah ya'alu agawe sapa Allah ma ing perkara ya sya'u kang ngersakaken sapa Allah wa yahkumu lan hukumi sapa Allah ma ing perkara yuraddu kang ngersakaken sapa Allah wa huwa lan utawi dalil iku wa fi kulli syai'in lahu ayah wa fi kulli syai'in lan iku ing saban-saban suwiji lahu maring Allah ayatun wa tawi tertengger tadullu kang nuduhaken ala annahu setune Allah iku al-wahidu dat kang ijen iku qadirun ay huwa iku qadirun kang kuasa faman mangka utawi sapane wong iku qadara kuasa sapa wong faman mangko utawi sapane dak iku qadara kuasa sapa man ala ihyail ardi ing atase nguripaken bumi al mayitati kang mati fi fasli robi'i ing dalam musim semi bahwa mangka utawi wong iku al qadir man bahwa utawi wong man iku al qadir zat kang kuasa ala ihyail mauta ing atase nguripaken pira-pira wong mati yaumul qiyamati ing dina kiamah wala syubhata lan ora ana samar iku maujud fihi ing dalam qadirun kama qala kaya ngendika sapa Nabi Muhammad idza raaitum ing dalam nalikane ningali sapa sira ar-rabi'a ing musim semi fadhkuru mangka elinga sapa sira an nusyura ing tani kubur wa huwa utawi Nabi Muhammad iku qad syabbaha teman-teman nyerupaaken sapa Nabi Muhammad ar-rabi'a ing waktu semi musim semi bin nusyuri kelawan tani saking kubur. Nabi Muhammad pernah berkata bahwa ketika datang musim semi, musim untuk masa panen yang kedua, maka ingatlah akan bangkit dari kubur. Kenapa? Karena ketika musim ketiga panas kene datang hujan dicayan kita bisa bercocok tanam, sawah bisa basah kembali, itu tandanya Allah pun mampu untuk membangkitkan orang-orang mati dari kuburan. Wa dzakara fi hadal hadis wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.